belajar kelompok cilik. PPKM yang gas mari mumet. Iya, Nuk. PPKM sing sekolah sapa sing mumet wong tuane. Lah iya ta. PPKM marai ruwet. Tugasnya anakmu apa? Tugasnya anak kuwi kon gambar segitiga sama kaki. Lah tugasnya anakmu apa? Tugasnya anak kuwi segitiga sama sisi. Wis tak digarap, Nuk. Gambar kok segitiga sama kaki. Berat. PPKM. Boleh iki gambar segitiga sama sisi. PPKM jan rangwati. Iki dong apa? Wong ra ndek penghidupan ngono. Iki lho, Ceng, tugas anak. Kon garap segitiga sama kaki ndah angele. Aku lho, gambar segitiga sama sisi. Kuwi iki panggawean apa to, Rek? Kuwi gawean apa to, Nuk? Gambar segitiga kok karo tokor. Iki malah gambar segitiga karo ngumbel. Urip kok rekoso men. Lah piye meneh? Tukase ya kon nggawe ngono kuwi, Ceng. Lah walah Nuk, walah Rek. Iki lho, yo, cekel sih. Yo. Oh, cekel iki. PPKM iki jan ruwet. Lah yen sekolah kok terus sing garap wong tuane terus sing pinter wong tuane. Anake ya tetep wae goblok. Pinter wong tuane. Anake ya tetep wae goblok. Daripada mumet PPKM, gagas anak tugasmu sing ra genah kuwi gambar segitiga nggo tokor, gambar segitiga nggo umbel, mending mancing. PPKM sehat, imune kuat. Ora kena jenenge corona. Apa lho ruwet? Ayo budal sapa kowe? Saya budal.